Mrikata Kurawa Kambang Tongke Srunatite Meokero Kakot Para Raja Tren Prapteng Widing Nagosari mulat mangandhak tinggal nadya yoga raging anjarah kang puspita harum kasiliring samirana mre sekar gadung ngas gandanya maweh raras renaning driya ing kaget kula. Tak kira nek karnaval ana wong mancak munyuk. Iki piye, Petruk? Oh sik, dimatne sik. Iki ngono ora wong ning iki munyuk tenan, Pak. Waduh, Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng jasad kawula Kyai. Kok sik to? Aku iki mbiyen tau duwe sedulur. Tau srawung pirang-pirang taun suwene wujute ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki sumitraku biyen? Sapa ya jenenge? Halah. Kartiman. Oh, ngawur bapak iki. Anoman, Pak. Anoman jenenge Anoman. Aku. Iya, Anoman. Apa kowe kuwi jenenge Anoman? Lho nggih. Leres Kyai. Syukur. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok mak jedul kowe ana Karang Kadempel. Anoman kowe slamet Anoman.
pangestu paduka nir ing sambi kula Kyai kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk ya ndak tampa ora lewat pangestuku tampanana ya man Anoman sampun kula tampi kula sunggi wonten mestaka handayanana kasantosan Kyai. Piye bener Anoman ora Pak? Ya Anoman Gareng. Waduh la iki Anoman rak padha slamet to Anoman. Nggih wilujeng sak lampah kula Ki Lurah Nala Gareng. Slamet man Anoman Ki Lurah Petruk menika. Iya. Nuwun inggih Raharja sowan kula Kyai Petruk. Kowe slamet nyuk. Bong. Mbok ya man ngono lho, duwe jeneng kok nyuk. Lah kowe nyat munyuk tenan lho. Diundang kirek nek ora pantes. Ha iya. Nuwun inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong Raharja pisowanan kula. Kowe sik Anoman. Kok nganti adoh-adoh kowe goleki papan dunungku lan anak-anakku? Iki saka karepku dhewe apa diutus kelawan bendaramu? Kyai Semar. Mugi kawuningan. Kula menika diutus kalian Sang Marting Jagat nenggih Prabu Rama Wijaya kinen ngupadi wonten pundi lenggahipun Kyai Semar Badranaya. Ngantos kekalangan prasasat jagat menika sampun kula ubengi tinemunipun jebul lenggahipun Kyai Semar mapan wonten Nuswa Jawi mapan wonten Karang Kademel mriki. Kyai Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya pancen sakrampunge aku puruhita marang Prabu Rama Semar banjur cumandha ana ing Nuswa Jawa nderekke marang putra-putrane Prabu Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Anoman mekaten Kyai. Iya lah banjur ngaten Kyai nyuwun sewu sapengkeripun Kyai Semar dhateng Pancawati mboten kendhat anggenipun Sang Prabu Rama nandhang duh kitanipun penggalih awit kahanan ing Pancawati ingkang pendhak dinten sangsaya surem bencana alam silih gumanti dereng malih para kawula ingkang nandhang keserakat ewadene para sentana praja kathah kang sami berdondi congkrah dredah minggahipun Pancabakah wekasan Prabu Rama anduta kula pun Anoman lantaran Raden Lesmana kinen angupadi dumateng paduka Kyai Semar Badranaya kapurih mboyong kondur wonten ing praja Pancawati. Menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing Pancawati niki mengke mesti kemawon kula nampi duka kang sarta pidana saking sinuwun Prabu Rama Kyai. Semareka den prayitna semurih eka ambale titiyani gandayani trisanya purnama sasi dereng paripurna ngenya wawan pangandikan Sang Senggana katampi dening Ki Lurah Semar kedadak ana rawuh Nyapandhita Sokalima Resi Danyang Durna Sarimbit kalian Rekyana Patih Harya Sengkuni yen Cinandra gumrejeg tanpa larapan.
Pandita karya wangsit pindha kumbang adaping tawang susuh ngangin ngendinggone iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Iki lho, Gong. Begawan Durna sing teka karo Patih Sengkuni. Penyakite teka terus penyakite. Penyakit piye to, Gong? Wis to titenono. Ngendi nggon ngendi papan kok ning kono enek sengkunine geger wis to. Inggih. Sak sampunipun asat pun nang riwe menapa wigatosipun kok rawuh wonten Karang Kadempel. Iki ngene Semar. Dadya Wruhanira. Yen to tekaning Begawan Durna ana Karang Kadempel iki dudu saka karepku dhewe. Ning iki aku mundi dawuh saka anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya kaboyong mapan ana ing negara Ngastina. Apa wae sing dadi pamintamu bakal keturutan. Aja to kok mung brana picis, nadyan kowe njaluk derajat pangkat sing dhuwur, mesti bakal dipinangkani kelawan anak Angger Duryudana. Dadi, bakal kumapan ana ing Karang Kadempel iki supaya mboyong marang Kakang Semar Badranaya. Gelem nyawiji kelawan para Kurawa ya Kyai Semar? Inggih. Pikiran. Kowe yen melu para Pandhawa ki apa sing dadi asilmu? Apa asile? Pandhawa babar belas ora gelem mikir marang kahananmu. Ora gelem dandan-dandan bale wismamu. Uripmu ya mung tansah sekeng. Uripmu sarwa ora duwe. Uripmu mung sarwa melarat kaya ngene. Dadi kowe apa gelem? Kowe ora gelem urip sing luwih apik, apa Semar ora gelem urip sing luwih becik? Sengkuni sing dadi seksine. Ayo Kakang Semar Maragage gelem tak boyong ana Praja Ngastina. Kowe bakal mukti wibawa Anyakrawati ambau denda. Kowe ning kono bakal disunggi kaya waji, dipuja-puja kaya pusaka Kyai Semar Badranaya. Apa kowe njaluk rabi saben dina keturutan kowe? Mesti bakal kelakon. Ayo aja mung mencap-mencep kaya mengkono. Swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye Gareng? Manut Bapak. Petruk, dalem Pak. Piye Petruk? Eleh mbok empun Pak. Bondo donya menika ora digawa mati. Kaya arep tik ngopo wae. Arep uripe rina wengi mubra-mubru kaya ratu Anyakrawati ambau denda, ning yen atine ora bisa tentrem napa guna paedahe. Lah yen Bagong kepiye Bagong? Ayo gelem ayo Pak. Gelem ayo. Kere terus ya kesel ya Pak. Iki mumpung ada kesempatan ngono. Jaluk dibangunke villa, Pak. Jaluk dibangunke villa. Kayak neng Tawangmangu lho, Pak. Oh, lambemu. Aja kuwatir, Bagong, aja kuwatir. Yen mung omah nggo wong papat iki sepira duwite? Mengko sing pinggir dalan omahe Semar, sing nomor 2 omahe Gareng. Sing rada cilik engko omahe Petruk, engko Bagong tak gaweke kandang kire. Wis ra sida ae, Truk. Menungso ae padake kirik. Ayo kepiye Semar? Gelem ora? Gelem ya? Yen Kakang Semar gelem, gedhe sing dadi ganjaranmu. Gelem apa ora? Ning yen kowe ora gelem melu Begawan Durna ngerti ya? Ana ing sakiwa tengening Karang Kadempel kene wis akeh para sata Kurawa. Kurawa saguh bumi angus Karang Kadempel kene Anoman. Weh ladalah. Mundur tok. Bagianku. Loh.
karepmu ngopo, Bagong? Kusik. Sampeyan mau arep bumi angus Karang Kadempel. Ha, iya ora? Kepecane ya kudu kaya mangkono, Bagong. Elahane. Yen sampeyan ki duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ning yen sampeyan ki arep bumi angus Karang Kadempel, musuhe dudu Semar. Ning iki Ketua Karang Taruna Kemloko Legi, Bagong iki. Nah, wis iki wis mulai panas iki. Nek ora aku tuku rokok sik no bahaya iki. Ah, sengkune wis gila kae mesti iki. Ayo, yen arep bumi angus Karang Kadempel langka ana dhisik iki, Bagong. Loh, kowe apa wani? Aku ki pendhita. Kowe iki pendhita ning ora nggambarke pendhita. Pendhita ki papane dipundi lan ditata, Dur. Ayo, ning kowe arep bumi angus Karang Kadempel meksa arep boyong bapak. Monggo, oke lah arep boyong Semar ora apa-apa. Ambak pakku kaya ngene, ambak pakku wong kere rebutan to sing arep boyong. Bagong wani, yen kowe arep bumi angus arep ngeratake kanthi lemah Karang Kadempel musuhe iki lho, Bagong dudu Semar. Kowe nantang perkara, kowe wani karo Durga, entek wedine kari wanine. Ayo. Musara Bagong. Ayo, metu ajaba Bagong. Piye? Metu ajaba. Nah, tak kandhani yo Mbah ya. Nek wis resmi, nek wis ijab ki aja cok ditokke njaba. Itu tidak bagus. Dosa. Sing urung sah wae nek sing kicipirit mlebu kok. Maksudnya kita enteni pelataran Karang Kadempel. Ayo tak turuti legane atiku. Lahane. Ayo Bagong. Mangsane nantang karo Bagong. Lengeng driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang dyah upama Anoman kula wonten dawuh Kyai iki piye kahanan kok malih geger kaya ngene kula ingkang badhe bebela Karang Kadempel menawi para Kurawa badhe damel geger wonten ing Karang Kadempel ajangipun dadanipun Anoman. Ya. Matur nuwun ya. Barengi lintang kang aliyan muga-muga Karang Kadempel tansah kalih saka rubeda ya Anoman. Lintang aliyan kumanyar kakancan Umar
papan nyata sayekti datan kapurba dening manungsa ya ingkang triprakara godha kalawan bejo kang sarta kaning pati mungguh tu mita muhung dermong lakoni Ratu Pasir Gumelar Prabu Darposuro iki.
Yaksa Gora rupa risedeng nalendra yaksa lelaku kang malwalya ingkang gambira marang-arang ngisi siyung metu Prabowo Gora mawalian Vidya Durbala arso punika Kanjeng Guru Pandhita Durna ingkang sampun miyos saking padukuhan Karang Kadempel. Kula keng putra siswa saking negari kula pun pasir gumelar. Kula pun Darposura. Kula pun Darposura. Kula pun Darposura keng putra siswa cumadong dawuh Panembahan. Mleguduk manyar-manyar. Sumalole sumarate kawula hawla ahli lucu kono dadi alas dadi prunas yang ngger muridku Darposura dina iki ana pakaryan tumrap jeneng sira muridku negara Ngastina kang duweni gegayuhan kepengin boyong Kyai Semar sing dadi simboling Wahyu Pamong ana sing ngalang-alangi ana sing ganggu gawe ana sing madha karep ya kuwi siji Gatotkaca kongkonane Pandhawa loro Anoman kongkonan saka negara Pancawati dadi sok iki calone sing bakal ngrebut Wahyu Pamong ki ana 3 calone calone ana 3 nek si Anoman aku wis yakin ora bakal menang, ora bakal dadi. Mergo Anoman sak kanca rawange kuwi wong jaban rangkah. Asline dudu wong Nuswantara asline. Dadi ora mungkin iso menang kecondokan Wahyu Pamong. Lho niki. Lah aku iki mengko duwe siasat anyar. Supaya Kyai Semar gelem diboyong ana Ngastina. Kanthi cara diwenehi jabatan sing dhuwur, diwenehi derajat pangkat sing dhuwur. Mengko kareben didampingi karo Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Gusti Alon. Piye Dik Patih? Kowe iki apa ora ngawur, Raden Lesmana Mandra Kumara kok mbok kon dampingi Semar yen wis entuk jabatan ya apa ora jeneng ngawur. Lesmana ki umure isih bocah. Pengalaman ya isih kurang. Cara-carane kepinteran ya isih pas-pasan. Upama nak Mas Lesmana ki diwenehi kelungguhan apa ora malah ngisin-ngisini wong sak negara. Kowe iki sing ora paham iki kowe. Sing jenenge pengalaman lan kepinteran kuwi iso dididik. Sing penting dadi dhisik, ngono. Jaman saiki usume ngono kuwi. Sing penting dadi perkara iso apa ora iso ki ketemu mburi, ngono. Sing penting pamane Lesmana, wong-wong Kurawa iso ngloloske Lesmana, beres. Makaten, iya. Lah sing medeni iki sing arep boyong Wahyu Pamong angka 3. Ha iki sing medeni. Ya kuwi si Gatotkaca kongkonane wong Pandhawa. Awit sing dukung para Pandhawa ki para pinisepuh sing jampangi iki wong ahli tata negara. Sing dukung Gatotkaca sak Pandhawa ki ati nuranine kawula. Tak baleni. Sing dukung Gatotkaca sak peranakane iki ati nuranine para kawula. Sing dukung para dok-deng tanah Jawa melu dukung para Pandhawa ngene bakal mboyong wujuding Wahyu Pamong kuwi mau. Mula Darposura, kewajibanmu ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyingkirake Anoman lan Gatotkaca. Supaya gagal mboyong Wahyu Pamong. Gagal mboyong Kakang Semar Badranaya kang dadi titising pukulan Bathara Ismaya. Suraka palapa sing dadi lakumu.
ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Budhalo dina iki Darmasura nyuwun pangestu Panembahan. Prawadya samya samapta Wasyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru mlebet kang bandera tambur selompret gung beri munyo mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lumare
maju prajurit. Yo. Yo. Maju. Yo. Oh, salah. Lah salah. Yo, mat yo boleh do budaya. Yo. Oh ah oh ah oh ah oh ah oi ayah hey ah ayah oi ayah awas oh ayah oh awas wait
Wah, woi, alah ucul pisan mbokmu. Kotak. Wah, iya, wait, wah, oh, oh, ha, oh, iya, woi, oh, woi, Pehe bapak dijoki le.
tarik kemloko lagi bergoyang. Nganti saelingku. Aja lali pawelingku. Uga modhokan Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Kleren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak
sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring lelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih yung hooh. Dasare nduk piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ning desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae, Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3, angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Merga cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan